kae kapi to le. Apa? Kae aci. Aci iki semene to le. Pirantine sing diomak lit. Alus. Kae Amril. Amril. Lah apa aku ya ora ndunung romoke omong ora jelas kabeh ngono. Ah sandangane dosa namane cara Rewanda Wanara ngono. Oh, Rewanda Wanara Pawaga. Pre, pre. Nek kenyung kuwi kethek ning wedok. Kuwi kenyung jeneng kethek wedok. Kenyung wedok ki nek nguyuh apa ya ndodok ya? Heh. Kethek kuwi. Ya sesuk nek enek tok foto apa tok video. Ora kok kok iso nek kenyung wedok lah nek lanang kethek. Lah nek bencong, heh? Kethek bencong ning ora. Ya ora ana. Lah ya kok iki ya lek kok ya aneh-aneh. Isine sing donya ki mung loro rek. Oh iya. Awan bengi. Ya. Sugih miskin. Oh. Lanang wedok. Edan, heh? Waras. Oh. Kowe pengen edan apa waras? Aku waras no. Lah iya nek wis waras ya alhamdulillah. Nah. Nek ora eto le. Piye-piye Rama? Ngomongane awake dhewe iku ketheke iki ya ora kethek sak lumrah ngono le. Lah mulane iku. Ana sing kethek sirahe apa kae? Jago pitik. Ana. Oh. Sing sirahe manuk ya ana. Ana. Manuke sapa? Ya manuke kethek. Oh, manuke. Kok manuke kethek? Tegese iki kethek sing sirahe manuk. Ayo, nek ora kuwi aku ngumun kok kethek sirah manuk ki nggih oleh kawin kapan. Lah, aku mbok takoni apa aku ya nginjen to. Apa ning kethek kok sirah manuk to? Jenenge kapi sapa? Kapi cocak rawun ngono. Oh, cocak rawun. Ana sing kethek sirah boyo ngono ya ana. Kapi sapa, Pak? Kapi sapa kuwi jenenge? Kapi Sroba. Kapi Sarobo. Sarobo. Kapi Sarobo. Ana sing kethek sirahe iki. Wak pelek. Heh? Apa? Pelek. Pelek. Oh, kethekku wis pelek to. Dadi masuk angin. Pelek. Bunder ana rujine. Boleh. Udu monggo guyan ngono. Kethek maneka warna ana sing maes ana sing mendo. Ha iya. Nyatane ya durukun. Lah sing raine garing iki urung tau weruh aku to le. Ayo iki sesuk ditugel andase. Apa sesuk garing digoleke buntut ben kaya kethek. Ora, Gong. Garing ki ya duwe buntut ning mung cilik tur cupet. Kuwi buntute siji mesti. Aja rumangsane. Mbok kowe kirene ora sak kedo-medo. Gah, lah aku diseneni karo wong sakane dapuhmu dudu perkara buntut cendhek. Maca ana kethek rai garing. Ketek rai semar ini raya. Wah, ora enak. Ora enak. Sengeni dewa. Bapak ini Nadian Olo. Kaya dengkul diketik-ketik. Kuwi dewa lho. Oh, dewa. Dewa kok bagian mlenyek kaya ngene. Eh, kewajibane semar ki dhewe-dhewe perkara mlenyek ora wujude to, Tole. Oh, iya ning aku mbiyen tau krungu sejarahe Bapak. Bakune kewajibane, Tole. Wis diceritani Simbok. Iya, ceritane piye? Bapak ki jaman jari ini jaman biyen ki dewa. Kakange Manik Maya apa ngono. Bener, Pak? Adikku. Lah ya sampean ki kakange. Ya. Kembangane wong gendeng ngono wae. Delalah duwe garwa nak kanastren. Midodari to, Mas? Widodari. Widodari. Kuwi sak durunge bar kuwi kan Rama kagungan garwa kanastren duwe anak aku iki putra Betari. Wah wah wah. Tenan aku kan anak Betari anak Ismaya ya mau. Du. Ora gaduh. Ye kowe. Anu umpama ijol bapak liyane tombo pira wae. Ora cara madyapadane pancen anak kanestren ning kebatinane iki mah ora ngono to. Oh, ngono. Kowe karo si Petro kuwi sak sedulur ngono. Ning critane bukan Astren ora ngono. Ki critane Simba. Lah ya bar lair aku bapak mudun ning Mangayapada. Ketemu Sinden. Wes sapa meneh iki? Terus patutan Petruk. Oh, ngono. Dadi Petruk ki anak Sinden. Anak Sinden. Anak Sinden. Jarene bapak bar duwe bojo mbokku. Heeh. Sinden.
kuwi mlaku-mlaku tekan adoh pisan. Landoro. Hooh, terus ketemu kere. Kuwi ya patutan. Patutan. Sopo? Banjur karo mausane kaya bele aku ki malah aku ki putrane ki Nasih Rama kok njur anak kere ki rumangsane ki oleh. Ora ngono mah kowe ki sapa-sapa kok ya mbok rabi to. Wah, sing gelem dudu aku tok e, kono ya gelem. Aku ki anak Betari, anak Pesinden kok terus anake wong edan. Eh, pancen lakone kudu ngono to, Le. Kok to, Pak? Ora to, Le. Ora lho aku. Oh, Bagong kuwi saka wayanganku nalika aku mudhun ana Madyapada kuwi aku. Bapak nyuwun kanca ngono. Oh, nalika mudhun saka kayangan. Mudhune nganggo ndang-ndangan mung nganggo ndo. Nganggo kae lho gledhekan. Terus berarti nek Madyapada ora ndek kanca, bingung kanca. Terus nangen-nangen nyuwun kanca ngono. Dene simbah. Mbah sapa? Mbah Hiwang Tunggal ngono. Eh, aku diparingi kanca wong wujud ayang-ayang. Mongko ayang-ayang kuwi saben dina saben wong urip ki mbagonge lakune mulo wayanganku jenenge Bagong ngono. Oh, rumakno kuwi. Dadi sejarahe Bagong ki mung saka ayang-ayangmu. Saka ayang-ayang. Layak rupane ya ora pati cetha. Ora pati cetha ya isih. Wong ayang-ayang lho. Ya isih cetha aku timbang kowe. Beda putra Betari Kanastren kula. Oh, anak sindet e aku le. Anak wong edan. Ora yo, aku ki ayang-ayange bapak. Dadi aku rono-rono ki malah kaya bapak. Pintere yo kaya bapak. Mesti lho, mulo ajab ngono to, Le. Oh, iya iya iya. Terus nah, nyang dalan petuk ana anak jin. Oh, bapak mbiyen sajake bandar dadu apa bandar togel ya? Gak iso lho. Kok petuk anak jin barang mesti takon togel kowe. Ora to, Le. Apa? Anak jin mau rebut bener butuh wong ngono ceritane. Oh. Oh, bareng tak kandhani genti manut. Maune jin iku mau bagus-bagus. Wah, gelut rupane dadi ting celoneh. Terus tak aku anak jenenge Gareng karo Petruk kuwi wujudku. Lah, yo rungokno kowe. Kowe ra mung anak gendruwo karo tete kowe ra anak wewe gombel kowe iki. Kemakimu raja mak sing jenenge gendruwo ki Petro anak gendruwo mergo gedhe dhuwur aku cilik kaya ngene paling ora yo anake Kanastren bener ra gelem dadi bapakku mulya wae bos mangsamu kok masa aku di anak gendruwo ta to kowe ki rasane senesu awake dhewe ki jim oh jim kowe nek bapak turu diwedeni wong bapak iki wong jireh apa yo lha ning bapak rupane semedeni ya. Demi cewe wedi karo kowe iki. Lah nek awake dhewe jim. Oh, jim to. Jim. Iki jim. Mula kowe aja wani karo aku. Eh, tak bet nyawamu. Ah, ora. Alah yo engko tak goleke tukang jahit no kene. Kowe iso dijahit, dipermak kowe. Kowe iso dipermak lho. Permak jim. Eh, kait jin. Rumangsamu bakal wae. Lah nek iki anak jin berarti aku anak Petron. Neka-neka wae. Oh, piye ma? Saiki ndoro si ndoro aluman ki kok ya mung nang dhuwur gunung wae nu. Piye apa to, Ma? Ora ngerti karemane darahmu anoman ise mudho ki seneng tarak broto ngono to, Le. Halo gandul ana wit ya lho, sawangen ya. Ah. Oh. Iya, Ma. Lane. Eh. Wangune wis pudar oleh. Kesel ya, Le. Kok disebut ya nih? Kakang Sumbar. Eh, enten apa, Ndara?
Nadyan iki mapan ning sak tengah ngalas. Eh, leres. Hanuman ngaturake pangabekti. Tumrap Kakang Semar. Ora kok wong loro muak-muakan iki. Anu bahasa isyarat to. Bahasa. Lah nun sewu ndoro kok anu. Radi sawet ta sudah kok sing enten gunung sanipun mandap niku napa badah anu badhe paring bebungah kali kanca-kanca niki napa? Oh ngono Kang ya. Ana ku pucuk gunung iki mau nggih kaping pisane aku jaga jejaga ana ing tepis wiringing Pancawati. Nadyan kahanan ayem tentrem nanging ora kena nilar kaprayitnan ngono. Nggih, Mbak Mula mungkin enten mungsu sing nesu wong negara bar dikobar ngoten niku. Lah, samestine duk rikala lakon Anoman ditolak ngalengko kobar mah alat-alat. Nah, nggih. Jejaga yen besok sewanci-wanci dosamuka ora narimakake bakal paring prajurit ngebuk perang Pancawati. Aku kudu siaga ing ati sawe kowe diri ngono. Oh ngoten. Ampun anu, panjenengan sing majumke kula mawon. Sing teng alengka oh kula niku anake Semar. Ngoten, Pak. Ora. Kowe iki bapak kaya kabeh kok ora anake kok ora diakoni to. Batur arep dadi duta nata kuwi yo. Aja nyepelekke bab wong cilik batur lho, Pak Nadya. Iya. Oh wis to. Dungane narimo wae. Awak dhewe pono kawan pono ki ngerti kawan kanca. Yen kancane durung ngerti dikandhane wis ngono tok wae cukup. Wah, nek kuwi saiki tak kandhane, Pak. Kandhane to. Kandhane. Rene, tak kandhane. Iki ya. Piye? Lek Ndoro Anoman lho. Bar kok ngaleng kok nganggone cincin lho. Eh. Oh, kuwi bar ijab karo munyuk ya. Asal ijab rumangsa. Cincin to, Den? Iki paringane Dewi Trijono. Trijono niku sinten? Ana tri, tri iki telu. Joto kuwi apa, Tru? Siyo kuwi siyung. Dadi siwe telu. Siwe telu. Sing loro teng mriki, sing siji teng pundi? Ning tengah. Wah. Napa iso madang niku? Wah, yo Pedro kuwi aneh-aneh. Ya ngewatke men to, Tru, karo aku, Tru. Wong jeneng wong kok diwerdekke. Nun sewu, tutuke Ndoro Anoman loro to. Eh? Loro. Apa nih? Mang mangap, Den. Lho. Wih. Eh, hati-hati. Kendaramu lho, boleh. Aja nek kene kowe juwetes ora. Ora wani aku. Petruk kurang ajar. Lambe kok dinguk didoni apa kowe kok? Truk, Petruk. Truk. Dalem. Rene. Oh, nggih. Bareng diparingi. Garenge kok ora kaya adat saben iki. Heh? Garenge ora kaya adat saben. Niki anu. Tak kira penjalmane musuh iki mau. Heh? Tak kira penjalmane musuh. Jejeki mawon sak niki. Oh, nah, mancing lorong genjah pati. Apa? Urung ngerti iki maliane sapa? Akulah Satria Baja Hitam. Leh murup pasane ana sunes wae kaya wis dole. Kowe iki nek bengi iki ya jirehmu ora ukur nguyuh diterke bojomu kok. Lah omong karo ndaramu ngono. Oh, ngaten nggih, nuwun sewu ndara kethek. Kok Ndoro Kethek piye karo ngurek? Ndoro Anoman Ndoro Kethek. Oh, Ndoro Anoman nggih. Ini Kakang Semar Garing Petruk. Nggih. Tas pundi, Den? Dak jaluk aja lena ing kaprayitan leren ya kena ning ora kurang ing waspada. Oh, ngaten. Kae tak sawang suklebat ning awang-awang napa, Kakang? Lah. Yang neng kalang kalang cara pandam cara Kakang Semar Garing Petruk lan Bagong.
Jaluk nanggon mulungguh ya. Nggih. Ambang tapas. Tak aku ora pangling karo pamane. Rauto ning papan kene. Lah pun nate pinanggih to. Nggih, lah pun nate tepung. Kita malah dhe gathuke karo sing ali-ali aja. Dipun purboke mawon to. Nun sewu Raden. Kula mboten pangling paduka mriku. Raden Gunawan Wibisana. Inggih, Raden Anoman. Paduka maksih kemutan dateng kula. Leres kula menika Gunawan Wibisana. Kadang tarunanipun Prabu Rahwana Raja. Nah, Cetha nek iki. Oh iya ya. Ya aku kudu ngati-ati kaya awake dhewe kudu sing prayitno nek nek kaya ngene iki. Iki ra Gunawan sing ngadol bakso lur kono kae ta? Ya aja ngawurek. Ki Gunawan Wibisana. Eh, aja sembranan. Iki putrane darane dhewe mbiyen to, Le. Begawan Wisrawa ngono. Mosok. Oh, Raden Gunawan iki. Gunawan, Tru. Kok Gunawan? Gunawan ki apa? Gunawan. Gunawan Widisana. Ah. Oh, iki sapa to iki? Widisana lho iki. Kok rada kemayu ngono to? Sajake kemayumu kuwi. Wes, sampe lah apa-apa senior karo junior do karo ngono. Panggil kali kula to, ora guyang-gulu lho. Kok kaya tau weruh ngono. Heh? Kaya tau weruh. Nek nanggih. Ya ketemu to. Amlo kuwi aku ya bingung lho. Kok jajan nek sing kembari kula. Sampe dijak jajan barang nek bestik. Kok tekan bestik iki opo? Wes becik. Tak sapa jago karo bendara. Areng Petruk Bagong. Nggih. Raden Gunawan Wibisana mono sing tetulung aku ora ketang dhisik ning lakon Anoman dadi dutaning Prabu Rama Wijaya. Kabondhoe ngalengka diraja. Lha nggih ketang atus-atus. Raden Gunawan sing paring aku ngombe ora ketang banyu sak kendhingi Raden Gunawan Wibisana iki. Ning jenengan kudu eling-eling, niki sedulure mungsuh. Lah niki sedulure mungsuh. Semi. Nah menika kudu ngati-ati. Dadi tuh enggak kemaduh saged mawon. Nggih. Lajeng Raden, paduka prapto wonten papan menika sejatosipun wonten menapa Raden? Inggih Raden Anoman, baris kemawon. Waleh-waleh menapa kula ngantos dumugi wonten ing papan menika? Awit kula menika sampun katundung lunga saking negari Ngalengka Raden Anoman. Katundung? Inggih, alasan iso wae. Kuwi iso munggo alasan kuwi man, kuwi alasan tok kuwi man tenan. Wan-wan piye kok? Eh, lho Anoman njau ndara. Kusik to aja kaladuk kaya ngono to, Truk. Mbok menawa sing diatur karo Raden Gunawan kuwi temen, Truk. Lah niki niku pancen usume negi curiga-curigane kan kok niku. Nggih. Kudu dike cubriya niku pun kudu di Lajeng kenging menapa paduka Raden dipun tundung saking negari Ngalengka diraja, Raden? Inggih Raden Anoman. Paduka menika sampun mangertosi watak-watek kula. Kula kalian kadang sepuh kula menika geseh benten ning panemu. Kula menika mboten condong menawi to tumindakipun kadang kula sempuh iku menika ingkang ngumbar angkara murka pramila. Kula menika sampun boten jenjem mapan wonten negari Ngalengka lan kula badhe ngupadi marganing kautaman lan marganing bebener Raden Anoman. Sarah ning kula menika sampun pinanggih kalian paduka dapur kapasang yogya. Kula nyuwun sabiyantu paduka. Kula kepengin sanget suwita wonten ing ngarsanipun Prabu Rama Wijaya Raden Anoman. Lah, maneh arep suwita. Ngrembo mon ngerti ngringke Ndara Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya kali komburi to. Ngatos-atos. Ngatos-atos. Ngene to, Le. Jubriya kuwi kena-kena wae. Le. Ning nonton-nonton sing mbok jubriyane sing kok sujanake iki sapa? Iki dulure musuh lho, Pak. Iki sedulur lho, Mas. Sedulure musuh lho, Pak. Jenengan kudu ngerti iki sing mbok menawa iso dadi sandiwara. Kaya mata-mata kuwi jenenge apa? Telik sandi kok sandiwara. Alah mung karek ngelongi warane kuwi kok ya mbok seneni to, Tru. Mata pita telik sandi karep. Oh, telik sandi lah ya. Lah kuwi telik pitik. Eh, kae telek ora ti. Oh. Ngene.
Iki mono nadyan kadang tarunane Ratu Buta Ngalengkadiraja. Iki nengenake kautaman pranyata. Tegel ninggalake rasa sengseme marang bumi kelairane Ngalengkadiraja. Oh. Mergo ngugemi kautaman arep suwita ngono. Ora nek saka panemuku lho, Pak. Mbok menawa lho. Gandeng yang Ngalengkadiraja ra rumangsa wis ra kanggo. Ya, tinimbang Ngulandara nglambrang tekan ngendi-ngendi terus arep golek pengayoman pamrih apa ben diayomi ben ora keserakat uripe. Lho, engko nek wis ngerti ringkihe, nah balik yang laporan kono ora ditampa meneh. Oh, ngono kuwi mah panjenengan ngerti ora kuwi jenenge cara bom sumelep mbundel ngono kae lho. Apa sumpuk yang banyu? Eh? Kok dom sumpuk yang bundel? Aku ya mau kelingan domnya, tak ya. Ah, ini putra pendeta ya, boleh. Kawruwe ini wis pinunjul ngono beda karo kakang aneh. Bapak wani tanggung jawab. Ah, tak wani weh. Kakang kemar karing witrulan bago. Iya. Iya. Tak jaluk menengok sawetara ya. Iya. Raden Gunawan. Kula wonten dawuh Raden Anoman. Menopo kerso padiko padiswito menika lahir tulus ing batos Raden. Inggih. Sedya kula menika lahir tulus ing batos kula kepingin suwito dateng sinuwun Prabu Rama Wijaya Raden Anoman. Oh, menawi mekaten Raden. Kula larapaken wonten ngersanipun sinuwun Prabu Rama Wijaya nanging mengkinipun wonten ingkang condong utawi mboten menika kaprasraken dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya Raden. Ah, leres ngaten, Den. Nggih. Menawi tetelo makaten Raden Anoman, kula tampi menapa ta ingkang dados ing samangke kula tinampi napa botenipun, kula namung pasrah sumarah wonten ing ngarsanipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Oh, ngono ya. Ayo. Bareng Witrulan Bagong derek aku karo nglarapake Raden Prabu Bisono. Wes, kamu sapa ya ora apa-apa. Ayo to. Monggo Raden, monggo. Kaya kodok wae. Mayu!